prinsipe wong tani kan beda nek karo wong petani-petani sing petani bisnis kan beda. Yang jengkeran sak karep. Jengkeran sak karep. Pesen karo Pak Presiden to, Pak Menteri Pertanian. Bere. Nak presiden iki awak dhewe iki gak bosen. Masih opo ke anu iki yo gak bosen. Cuma piye yo? Masalah produk petani iki lho kok. Nak pertanian iki memang iki yo kurang sip. Hasil panen ya. Ya hasilnya panen karo gak sumbut. Apa ki biaya operasional era ora sumbut blas. Ora sumbute pekero regan. Produksine teko pupuk, teko obat-obatan sing kanggo pertanian iki terlalu proses terlalu dhuwur tapi imbasnya ning petani kabeh ngatur kumura. Produke wong tani ora nang regane. Kan pemerintah mestine ya apik. Ya mungkin ae yo sing nglakoni kebijakan sing iso-iso iki sing kurang tepat. Kontrole lah katakanlah kontrol. Kontrole antarane pupuk, antarane harga panen iki sing gak seimbang. Rego bibit larang, pupuk larang, obat obat larang. Iya. Engko nek wis panenan panen raya apa menen panen belian aja lumayan panen raya wes. Jadi katakanlah mau icer lombo ki satu batangnya ki paling minimal lah. Nah wong mau kali kunci lo ki minimal satu batang membutuhkan biaya 3.500 sampai 4.000 minimal. Ana mamane wis cicir katakanlah 5.000. 5.000 wis piro guys? Ketok moto kalkulasine kae wis 15 juta. Kuwi nemu biayane perawatane, biayane opo-opo, opo ki pupuke. Kuwi tak kalkulasikan 3.500 sisa. Wis santai lah, santai panen. Tapi kan regane cuma bolongnya tangan kayu agak ngelundas. Mulai ya memang kudu sabar, sabar kudu telaten, telaten. Kalau tani kan arep-arepane iki rego larang. Regane iki enggak larang terlalu mahal enggak. Stabil. Penting stabil. Stabil. Nek larang, nek larang kan sing guyu petani tapi sing soro kan yo jutaan wong malah. Nah, mangkane laku. Tapi arep-arepe wong tani iki uga salah larang terlalu muluk-muluk larang nemen. Lah nek larang ngono kuwi berarti kan keadaan lah memang diharuskan larang kan. Tapi kan yo gak katakanlah 25 anu wis well, wis oke lah. Berarti selama telung wulan awak dhewe ngrumat iki nek enak regan sak katakanlah mau selawe iki wis kena darane merdeka lah wis kena momo biaya kanggo urip kanggo telung wulan kuwi kena dipakok lombok kuwi wis memadai wis.